Baras? Kalau golek daun boden Di sayur. iya. Mampir Mbak Windan jahit iki lho, jahitne katok. Yuk, mampir sik, engko balik bareng. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Win. Apa? Mak katok iki lho. Ya, sini. Kene wae lah sumu men. Iki nganu. Digawe apa? Iki tak ketok nih. Iki lho diketok. Sepira? Semene, semene. Semeneng. Ngene dadine. Iki ngapa to? Semene apa semene? Iya ya semene iki lho, mak iki kan sana garise kita kene tak tenger kene iki kene. Apa diukur sik wae nek anu? Ya. Tuh kedawane pol lho. Oh iya. Semene. Ya. Tak obat apa kita iki sakit. Semene ya. Iya rasa buku mana? Semene ya. Ditinggal ya Mbak ya. Iya. Kok aneh po? Wong iki ngapa sih? Pokoknya di pernah saya ngapik ngepres ning awakku ning sikilku karo sikil ngisore kene ya pres ya. Iya, tinggal kene ya Mbak ya. Ya tinggal ya. Kuwi ngapa sih? Kok buyung-buyung? Apa aneh Pak? Nanti tak obat ya. Balik. Wong kok buyung-buyung.